wong kuwi nak pengen ngerti Tuhane kuwi wonge secara otomatis ki ngerti eleke dheke. Lah wong nak ngerti eleke dheke secara otomatis ngerti Tuhane. Lah wong nak ngerti Tuhane berarti ngerti kegoblokane dheke. Lah saiki wong kan bahase mau basane zakat, bondo, zakat fitrah padahal roh iki perlu. Kegoblokan kekurangan ta maksudnya. Iya, kekurangan ya kegoblokan kuwi. Kan ngene, man ngarofa nafsahu, sapa wong kok ngerti awake, ngarofa robahu, mesti wong iki ngerti Gusti Allah. Wa man ngarofa robahu, sapa wong ki ngerti pangerane, ngarofa jahulan nafsahu, berarti wong ki ngerti sadar sak sadare, ngerti kegoblokane. Ngono, Bos. Kurangane wong iki angel lho ngaji zakat iki. Lah zakate roh ngresiki ati kan enek carane, Bos. Ngresiki nyawa enek carane. Ngono kuwi. Pripun? Sing jenenge zakat kuwi kan ngresiki. Nak ngresiki bondo jenenge zakat mal, iya to? Enek zakat fitrah. Lah sing ngresiki ati, ngresiki nyawa, ngresiki roh, ngresiki awake dhewe kuwi, ngresiki jero-jeroan kuwi kan sing ngerti awake dhewe to, Bos. Gak wong liya, nak wong liya kan isone maido, Bos. Iya.